Para pamirsa, saking sakadaing varietas jagung manis unggulan, jagung manis jenis jambore kayakti trep sangat dipun budidayaaken ing lahan kritis. Mila mboten maiben menawi jagung jenis menika ugi kathah dipun tanem ing lahan gesik. Panyuwunan jagung manis ing wekdal sak menika kapitang sae keporo ajek. Ananging emanipun dereng kathah ingkang nanem, kathah-kathahipun inggih nanem jagung biasa kangge pakan. Kados naminipun, jagung menika nggadahi raos ingkang langkung manis kabandingaken kalian jenis padatanipun, saya malih menawi kadang tani milih winih jagung manis ingkang kalebet varietas unggulan kados to jambure. Corong rimatipun tanaman jagung menika ugi kapitang gampil. Mujios tunggaling kadang tani ing laladan lahan gesik Bantul ngandaraken. Bilih ingkang baken sitinipun kedah ugi kawontenan garing boten kembang toyo. Kejawi menika ugi kedah dipun resi saking gulma utawi mantun. Mantun menika mujudaken perangan ingkang baken kangge ngicali suket ingkang tuwa ing sak tengahing wit jagung. Menawi boten dipun icali suket wau badhe tuwuh langkung subur kabandingaken kalian taneman jagungipun. Kejawi menika taneman jagung wau ronipun badhe jene ingkang dayani asiling jagung boten sae. Piyambakipun nyirami taneman jagung jambure menika saben dinten nguningani bilih siti medianipun dumados saking gesik ingkang porus sanget lan gampil garing. Taneman jagung menika sampun saged panen ing umur watawis 3 wulan. Piyambakipun ngakeni bilih panyuwunan jagung manis menika kapetang ajek keporotan saya mindha. Boten wonten sesaket ingkang kedah dipun wigatosaken ing salebeting nanem jagung menika. Menawi sampun wonten taneman ingkang dipun panen, piyambakipun lajeng gantos taneman wau dados taneman ingkang enggal. Adi Nugroho lan Wendy Wicaksono Asung Palapura.